Nah, oke Mang, iki montor sampean. Oline sak blok iki, oline campur bensin iki. Mbuh, piye ceritane ya ora ngerti aku. Nah, kuwi ora muat. Dadi musuh urip iki nembur kok kene. Full ya, nembur kok kene. Nah, iki kan untuk lubang udara untuk pernapasan, tapi kan metu oli campur bensin. Mbuh kepiye ceritane iki? Yang jelas iki kudu ganti oli. Nah, oli iki campur bensin iki kan. Ya. Wis iki tak olinya tak kuras. Iki nek diliteri seliter. Iki 0,8. Hampir 2 liter lebih. Wis pokoknya ganti oli. Iki karburator sak resiki. Oke. Jan